Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nek wong matur assalamualaikum kuwi berarti janji nang wong sing di assalamualaikumi untuk orang lakoni apa wae, orang ngomong apa wae, orang ngopo-ngopo kejaba nyelametke wong sing di assalamualaikum niku. Orang ngelarani, orang gawe congkrah, orang rusak paseduluran, orang nyolong sapi turute. Nah nek jenengan waalaikumsalam berarti jenengan nggih janji kali kula. Dadi insyaallah bengi iki awake dhewe mengelahirkan kembali persaudaraan kita semua. Ini saya mulai dengan penjelasan assalamualaikum supaya setiap kita ngomong assalamualaikum itu mancep ning jero atine awake dhewe kabeh. Jak sinau bareng-bareng. Nek legi niku mergi napa? Nek krasa legi mergo wonten gulane ngoten nggih. Nek panas mergo ana mawane, ana genine, ana srengenge. Sing sebab endi, sing akibat endi? Sebab ana gula, akibate legi. Ngoten nggih. Sebab rabi akibate meteng. Enak nggih. Lah niki pokoke kula kepengin jenengan niku nek bendina iku nek mikir iki kudu didelok endi sebabe endi akibate. Aja keseret akibat ora kok doleki sebabe. Ngoten nggih. Maca koran iki akeh akibat-akibat ning ora didelok, ora diomong, ora ditulis sebabe. Nah saiki kula takon, gotong royong niku sebab napa akibat? Tolong dipikir nggih. Rukun niku akibat apa sebab? Akibat. Damai niku akibat. Sebabnya apa? Sebab ora ana sing ngelarani, ora ana sing dengki, ora ana sing musuhi, ngoten ta? Berarti ada kejujuran, ada apa jenenge? Bebrayan sing apik, akibate damai. Nek ana ketidakadilan, akibate damai napa mboten? Nek ana sing nyolong, akibate njur do pengen melu nyolong. Sapi turute nggih pokoke niki nanti semua pembicaraan kita tetap harus kita cari di sebab di akibat. Tak baleni apa sebabe ngelih? Mergo ramangan. Apa sebabe ramangan? Rano sego. Apa sebabe rano panganan? Ran duit, apa sampai ran duit? Niki diteruske do banget nih. Apa sebabnya ran duit, ana sebabe mergo duitku dicolong wong, mergo jan ra nyambut gawe, mergo dintekke nggo main, mergo oke banget ya. Setiap kali ojo lali nek peristiwa dan keadaan hidup kita itu ora leren ning melaku ono sebab akibat ngoten nggih. Nek jenengan mikire leren engko ora iso tenang atine, ora iso mangerteni kahanan sing sak tenane. Salat niku sebab napa akibat? As-salatu tanha anil fahsya wal munkar. Inna salat kanat Pak Yai. Inna salata tanha anil fahsya. Inna salata tanha anil fahsya wal munkar. Kula niki pura-pura takon ben ora diarani kiai. Padahal jan ora ngerti tenan, gitu. Ngoten mawon. Jadi mergo salat terus wonge ora
nglakoni fahsya, ora nglakoni mungkar. Ngoten nggih? Dadi luluse menungso iki salate pole ora mungkar la fahsya. Wis ngene wae. Tanha anil fahsya al mungkar itu sama dengan dadi kelakuane apik, ngoten nggih. Nah, aku takon, wong Islam dianggap lulus Islam iki mergo kelakuane apik apa mergo salat? Ning apa nek kelakuane apik njur ora salat kuwi ora apa-apa? Ya tetep apa-apa. Ning nek kowe salat kelakuanmu ora dadi apik kan ya apa-apa. Dadi nek iso iki ya salat digawe ben bangun kelakuan sing apik. Soale iki kok ngene, mending ra salat ning apik kelakuane. Mbangane kowe salat ning nyolongan. Nah gitu kan. Ya nek sing apik iki ya salat ya ora nyolongan ngoten nggih. Nung nek kepeksane ngoten dikon milih ngoten. Milih salat apa kelakuan apik ngoten. Soalnya ana preman sing apik, ketoke preman ning atine apik, nggih, mongko mendem sok-sok ya oplosan ning karo sahabat-sahabat iki setia, nyah-nyoh, loman, sementara tanggane iki sregep sembayang ning medhit. Enten ta ngoten niku? Ah niki milih ndi niki? Kathah nggih Pak nggih. Ah, milih ndi niki sing saya pundi niki? Nah, kita harus punya cita-cita ke depan nek iso karo iki digabung. Ya salate sregep, ya loman nyah-nyoh karo wong kelakuane apik. Ngoten nggih? Ah, oke, kita mulai begitu. Tapi sebelumnya saya ingin ngajak panjenengan kabeh ngene, dua hal. Yang pertama, kula tak melu ndongake kali Kiai Kanjeng. Tak ndongake kali Kiai Kanjeng, muga-muga Gusti Allah memelihara suasana kaya ngene iki sakteruse. Saya ingin mendoakan Allah mudah-mudahan memelihara suasana kerukunan, kedamaian, keteduhan, gotong royong. Dan saya mohon, kami semua mohon kepada Allah, sapa wae sing marake masyarakat congkrah, terpecah belah persaudaraannya, atau membuat persaudaraan yang kita alami menjadi terpecah-pecah, rengat-rengat, retak-retak, maka orang tersebut atau kelompok tersebut akan berhadapan langsung dengan keadilan Allah, dengan hukuman Allah berserta para malaikatnya. Amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad ila hadiniyah as-sholihah wa ala kulli wa ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ayo njaluk ngapura nang Gusti Allah mergo awake dhewe iki akeh salahe nggih. Sing kira-kira ora tahu salah angkat tangan. Bebas dari dosa. Tenan ya kuwi. Ngene. Lak sampun dipun wuruki Habib Syekh selawatan sedaya to niki. Nah kula niki termasuk senes ahlu sholawat. Kula niki melu-melu. Zaman biyen niku ora ana wong selawatan, ora ana wong nembang. Isin nek nembang terus ya. Tahun 90-an awal niku ora ana wong nembang ning TV. Ora ana tombo ati isin, tombo ati ilir-ilir, gundul pacul, jublak-jublak suweng, dianggap desa, dianggap tertinggal, dianggap ketinggalan zaman. Ning Kiai Kanjeng nekat gawe tembang-tembang ngoten ilir-ilir, terus sluku-sluku bathok sapi turute. Akhire jebul do seneng saiki melu kabeh. Selawatan niku mboten nonton TV tahun 90 kok selawatan. Selawatan niku wong desa, wong bodho ra sekolah. Niku selawatan. Tapi nekat kula selawatan ora kita ngisone ming siji loro tok. Kula niki mboten ahli selawat babar pisan. Ngantos sakniki. Ning pokoke nekat. Akhirnya aku karo Kiai Kanjeng selawatan keliling. Pertama ten daerah Jakarta, Kerawang, Bekasi,
terus berkembang ke Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, akhirnya Sulawesi, Batam, pulau keliling kabeh, akhirnya kabeh saiki alhamdulillah selawat sudah menjadi bagian sehari-hari dari kehidupan bangsa Indonesia dan umat Islam. Wakeh dulur-dulurku Kristen ki apal selawatan, apa sebabnya bener mergo bentino krungu. Suwe-suwe apal-apal dhewe, adzan yo apal, enten dulur kula kanca-kanca kula Kristen niku omahe cedhak masjid. Sedina krungu adzan ping pira? Ping 5. Mbok turu iki krungu kupinge krungu suwe-suwe naluri dan saraf-sarafnya ngapalke dhewe dadi dheke kali kula lunga niku terus dhek rengeng-rengeng niku. Sholatullah saluh kowe iki Kristen kok dinesoni Yesus kowe ngono. Oh mboten Cak. Yesus niku nggih sejawat kalian Kanjeng Nabi Muhammad nika kan gitu kan. Ngaten niku guyon kula. Ngene iki pertahanan Islam ngeten iki. Angger jenengan wis menemukan kenikmatane wong silaturahmi, ngrungokke Pak Yai ngejak mesem, terus selawatan bareng wis ora ana sing iso batalke, ora ana sing iso ngrusak. Alhamdulillah gini, nanti kita akan tadi saya ingatkan alurnya tadi kan pertama sebab akibat. Jadi kita pahami semua dari beliau tadi dengan menelusuri itu. Jadi misalnya saiki do cungkrah antarane kelompok-kelompok Islam kuwi sebab apa akibat? Apa sebab apa akibat? Akibat. Sebabnya terletak di dalam diri kita atau sebabnya terletak di luar diri umat Islam? Nah, ya harus kita temukan. Nek ora ngerti asal usulnya racun, ora iso melakukan detoksifikasi. Jadi mungkin ada yang berasal dari diri kita sendiri, umat Islam sendiri, pancen do orang genah, ora tabasum, ora ta'aruf, tafahum, napa malih tahu? Tasamuh, ta'awanu, tawasau, takamul, tambah luru, tangis dan tawa. Ya, oke. Mungkin ada sebab yang berasal dari diri kita sendiri. Orang Islam kurang dewasa, kurang ngerti tenan Islam ki piye, bid'ah ki apa, musyrik ki apa. Kok nerakak ke wong ki duwe hak apa ora? Ngono sak pitulah kita kurang pengetahuan juga. Tapi mungkin juga ada enggak sebabnya berasal dari luar orang Islam. Nah, saya ingin lapor sedikit sama sampean, mbuh dawa mbuh cendak ning pokoke judule ngeten iki. Ning dunya iki. Ning alam dunya, bumi maksudnya orang alam dunya sing kono-kono rasa guys. Bulan ben wae ngono. Ning bumi iki. Di bumi ini yang paling ditakuti itu ada dua. Wong barat wedi, Cina wedi, Israel wedi, Amerika wedi, Eropa wedi kabeh loro. Siji Islam, loro Indonesia. Siji Islam, loro Indonesia. Islam itu diwedani mulane kebuyan diengkok-engkok dirusak-rusak Kanjeng Nabi difitnah-fitnah ning ora tau kasil. Saya suwe malah saya akeh wong mlebu Islam. Apa sebab Islam kok diwedani? Mergo Islam ki bener dan semua orang di dunia ngakoni Islam ki bener. Maka kebenaran Islam itu sangat ditakuti oleh mereka semua. Engko tak dawake, tak ceritani apa piye carane apa jenenge le ngrusak Islam iku. Ning pokoke Islam diwedani tenan. Dan itu dimulai 700 tahun yang lalu ketika Islam kalah di Granada atau di Andalusia, kemudian terjadilah ekspansi Eropa menjajah seluruh dunia. Termasuk Columbus ke Amerika, Portugis ke Indonesia Utara, Belanda ke Indonesia Selatan. Ketika itu belum ada Indonesia yang adalah kerajaan-kerajaan yang bermacam-macam. Tapi rasa tak dawak kisah pokoknya intinya ngoten niku. Sejak itu kita mulai dirusak, bahasa Jawa dirusak, cara berpikirnya dirusak, prinsip-prinsip kesatria dirusak, macam-macam dirusak. Bahkan Indonesia itu hasil dari perusakan itu. Saiki coba saya cacah nom mikir, bunyinya Sumpah Pemuda apa? Kami pemuda-pemudi Indonesia
bangsa satu, berbahasa satu. Berarti untuk Jawa itu kan berbahasa satu, bahasa Indonesia. Ini membuat kita semua bingung, membuat bahasa Indonesia itu menjadi begitu pentingnya, dan bahasa Jawa yang sudah sangat tua dan memiliki peradaban yang sangat tinggi di belakangnya menjadi kita nomor 2 kan. Padahal bahasa Indonesia itu adalah bahasa Melayu pasaran di Jakarta, bahasa Melayu yang dipakai untuk dagang di pelabuhan Tanjung Priok. Itu yang kita jadikan bahasa nasional. Diri kita sebagai orang Jawa, sebagai orang Madura, sebagai orang Sunda, sebagai orang Bugis, Batak, karena kita anggap nomor 2 dan seterusnya. Itu adalah konsep asli pemuda Indonesia yang sudah diracuni oleh cara berpikirnya oleh Belanda dan kolonialis Eropa, terutama sejak pasca politik etis. Politik etis itu sudah ada tanam paksa, tapi diawali ketika Sultan Agung. Sultan Agung itu mulai harus menghadapi penjajah-penjajah, dan terus tanpa kita pernah bisa mengusir mereka sampai akhirnya berdirilah Indonesia. Dan Indonesia ini tidak berdiri meneruskan mbah-mbahnya, tapi Indonesia berdiri dengan meniru penjajahnya. Gimana? Sembuarange nganti saiki sing nganggo hukum Belanda. Sing jenenge Pamong Praja, Pangreh Praja kuwi mbiyen gawenane Londo, nek Pangreh Praja kuwi aturan-aturan untuk melaksanakan hal-hal yang menyangkut rumah tangga keraton di Solo maupun Jogja. Kalau Pamong Praja itu untuk mengurusi rakyat dan urusan-urusan sosial yang lainnya. Itu semua bikinan Belanda. Memanipulasi kata pamong, jadi pamong kan apik banget. Pamomong dari pemerintah lagi momong, dan tingkat pengabdiannya kaya ibu momong bayi. Momong bayi ki cintane ora karo bayi, gelem nimpali, gelem mambu kaya ngopo gelem nek karo bayine. Bahkan nek dikon milih, kowe tak jupuk mripatmu loro apa tak jupuk bayimu, milih pundi? Mripatmu loro. Ora apa-apa aku wuto angger bayiku tetep urip. Nggih mboten? Begitulah pemerintah kepada rakyatnya. Begitulah cintanya pemerintah kepada rakyatnya. Mudah-mudahan semua yang di pemerintahan pada suatu hari menjadi pamong. Itu ya. Tapi sekarang pamong kemudian dieksploitir, dipakai untuk kekuasaan Belanda atas keraton dan rakyat, dan sekarang malah pamong praja ini dipakai untuk satuan polisi pamong praja, malah mentransfer hasil penjajah. Penggawean apa Satpol PP kuwi? Ono pamonge ora kuwi? Nah, kita disuruh melaksanakan hal-hal yang kita tidak mau, kita diberi nama hal-hal yang bertentangan dengan diri kita. Misalnya katanya nih, rakyat itu apa artinya? Rakyat adalah sekumpulan orang yang memiliki kedaulatan dan berhak memilih kepemimpinan. Dari kata ro'iyah, ya, kalau rakyat. Kalau masyarakat adalah sekelompok orang yang berserikat untuk menyelenggarakan sesuatu, misalnya negara, dan memilih pemerintahan. Nek umat itu adalah orang-orang yang berkumpul satu ibu nilai, satu tauhid. Maka berasal dari kata umun, menjadi ummatun. Meskipun dua itu family, tapi ada sedikit beda posisinya. Nek umun, ibu jamaknya ummahat, tapi kalau ummah jamaknya umam, dan seterusnya. Ini saya sekedar memberi contoh bahwa nek biyen carane njajah ki dipek rempah-rempahmu, njur bar kuwi dipek kuasamu ning keraton-keraton, bar kuwi dirusak pikiranmu, dirusak caramu melihat sesuatu. Ini kalau anak saya biasanya begini, nek ana cah wedok diarani pesek nesu ora? Nia, Evia, iki jenenge kaya bojoku Via. Nek diarani pesek cah wedok lara ati ora? Lara ati ora? Pol nggih. Apa sebabnya? Apa ireng kelek apa pesek kelek? Mergo pandanganmu di bawah sadarmu ki wis berkeyakinan nek sing ayu ki sing putih kaya londo kae. Nggih mboten? Irung sing apik ki sing bangir kaya londo kae, karena aspirasi londo sing mlebu nang utekmu. Padahal nek kowe dadi wong Jawa, kowe kudu duwe keyakinan londo kae irunge kedawan. Nggih mboten? Irung kok semono.
Biyen karo Sunan Kalijaga wis diramal kuwi digawe Petruk kuwi. Itu. Wong Londo kae kulite kepuyen keputihan. Nek wong negro kae kirengen kaya areng. Sing endah ki khairul umuri ausatuha, yang di tengah-tengah yaitu coklat mateng. Seperti orang Jawa ini. Neng kowe wis ora percaya diri. Mulane saiki obat-obat salon-salon menyediakan alat pemutih kulit, nggih mboten? Mergo kowe wis ora gelem dadi dirimu sendiri. Pitik kepengin dadi manuk, ngoten ta? Wes. Nah, mulai sekarang apa meneh kowe wong Islam? Wong Islam iki ora ono ayu, ora ono elek. Ayu eleke ora terletak di hidungnya atau di wajahnya. Ayu eleke terletak di akhlaknya, kan begitu? Nek kowe ndelok wong wedok akhlake dan kamu nikmati, wis ora pati krasa peseke. Lho, ini ku tenan, Pak. Selawatan niku, Pak, nek wis tenanan atine, wis suarane elek wis ora krasa. Nggih, Pak. Jadi Anda ini orang Indonesia ini ditipu dalam hal ini. Sing wajib apa diwalik. Sing kudune nomor lo di nomor siji. Skala prioritasnya dirubah. Wis contohnya sithik ya. Apa sebabnya Islam biyen zaman abad pitu, siyana Kanjeng Nabi wis tekan kene Islam, nggih. Ning ora ana sing gelem mlebu Islam. Sampai 5 abad tidak ada yang masuk Islam. Abad. Karena yang membawa adalah saudagar, yang membawa adalah pedagang. Karena pedagang itu paling rendah di zaman di abad itu. Sing paling dhuwur ki brahmana, wong sing arif, wong sing wicaksana, bar kuwi wong sing pinter, bar kuwi wong sing kuwasa, bar kuwi wong sing judeng. Nisor dhewe wong sing sugih, niku nisor dhewe. Saiki sing dhuwur dhewe napa? Sugih. Nggih mboten? Nek ora salat, ora entuk ngomong ora apa-apa. Nggih mboten? Nek ora rabi wae imam wis nganti saiki ora apa-apa. Wis golek nang ndi-ndi wis ora apa-apa, ora entuk ora. Widodari wae engko. Malah jos ya ta. Nah, kemudian ketika para wali mulai Syekh Maulana Malik Ibrahim sampai kemudian Sunan Giri, Sunan Ampel, terus Sunan Derajat, nanti Sunan Gunung Jati sampai Sunan Kalijogo yang terakhir, dalam waktu 5 bulan 5 bulan seluruh Jawa, seluruh Nusantara masuk Islam. 5 bulan Wali Songo itu mengislamkan, dan itu keajaiban dunia yang tidak disebut oleh orang Eropa dan Amerika, karena mereka takut kepada fakta bahwa wali-wali bisa mengislamkan orang Jawa dan Nusantara hanya dalam waktu tidak sampai setengah tahun. Melu kabeh. Apa sebabnya? Sebab sing nggawa dudu wong ngisor, dudu wong dagang, sing nggawa ki wong sing apik, brahmana, syekh, kiai sing ora kadunyan, ora ngepek apa-apa, ora njaluk apa-apa, ora menek-menek pengen dadi pejabat, ora menek-menek, ora gaya-gaya ben diarani ulama, ora njaluk apa-apa ning dunya, cukup bojo siji ayu. Aku tak sambatan, aku lah seniman arek, penyair biyen ya, dan saya itu tidak pernah direlai oleh hampir semua seniman. Jadi aku gak tahu mendapatkan tempat yang seharusnya saya dapatkan secara rasional. Misalnya ono hadiah opo negara iku bintang opo, saya tidak akan pernah dapat itu. Termasuk daerah Jogja itu punya hadiah apa untuk seniman, saya tidak pernah dapat. Ya. Jadi saya itu mendapat sikap tidak adil terus menerus. Aku nggak kayak ngene iki, aku ono sing ngakoni aku kiai, ono sing ngakoni aku ustad. Aku punya buku 90 lebih. Apa saya pernah diakui sebagai kaum intelektual? Apa aku diterima untuk jadi dosen di UNER apa di ITS? Enggak toh? Aku sering dilarani wong, aku sering dianiaya orang, sering dinista orang, termasuk di medsos ya. Tapi saya endingnya ya mangkel, ya muring-muring, ya macam-macam. Tapi endingnya saya ridho. Ibaratnya nih, kon ngupui aku, wadah ada hatiku. Tapi
awakku ado-ado ya, tapi cangkemku ado-ado, tapi hatiku ndongakno muga-muga awakmu ngepuki aku gak tahu ngalami apa sing tak alami. Muga-muga wong sing nglarani aku iku gak tahu ngrasakno lara kaya aku dilarani. Saya tidak pernah, akhirnya semua saya ridhoi. Semua saya ridho, masih menungso. Kon elek kaya apa karo aku tak ridho. Dan anak-anak di pusat Ma'iyah tahu bahwa mereka itu nek cak nun paling di sepuro ngono, paling di sepuro ngono tok. Paling di sepuro arek ndak siap. Kiai Kanjeng itu banyak ndak siap karena saya memaafkan yang mereka belum bisa memaafkan. Di kalangan Siman ada konstelasi seperti itu ya. Tapi saya memaafkan, saya meridhoi mereka. Dan saya minta kepada Allah, misalnya aku sedang disiksa oleh seseorang, oleh suatu kekuatan, saya mohon kepada Allah, ya Allah, jangan sampai dia mendapatkan akibat dari kezaliman mereka kepada saya, gitu ya. Jadi malah tak dongakno apik rek. Gak tak dongakno kualat. Aku omahku direbut tahu. Macam-macam penderitaan yang saya alami itu sampai hari ini. Saya dizalimi besar-besaran. Tapi aku gak masalah. Aku ingin buktikan kepada diri saya sendiri bahwa aku ini wong ridho. Saya tuh rodin, saya tuh rodiatan jae mardiyah gitu ya. Jadi teman-teman sekalian, Anda punya kebebasan untuk ridho atau tidak ridho dengan akibatnya masing-masing. Tapi sejauh yang saya alami sampai aku umur 70 saya kira, akhirnya aku tetap ridho. Karena aku melok, salah satunya melok nasihatnya Sayyidina Ali, kun madhuluman wala takun dzaliman. Apalno ya. Nek kudu milih antara dizalimi apa mendolimi, milih apa kon? Aku mendimi, aku milih dizalimi. Jadi aku dzalimi gak apa-apa, sak karepmu. Sak karepmu. Semua membuat saya ridho kok. Ojo khawatir. Aku hamba Allah, aku anak buah Kanjeng Nabi Muhammad. Ojo kira aku balas dendam, gak mungkin. Ojo kira aku benci, gak mungkin. Gak mungkin aku benci karo sapa-sapa, gak mungkin. Ojo khawatir. Aku iki pengagumi dan pengikutnya Rasulullah SAW. Orang paling agung, paling besar, paling jembar, paling segoro hati ini sak piturut. Jadi ojo khawatir kon, laranono aku. Tak sepuro kon. Kejarlah aku, kau kuampuni kan. Siksalah aku, kau maafkan. Ojo khawatir. Jadi saya sampai hari ini aku sering mangkel Pak. Ya sering stroke, aku stroke ping 4. Dan aku gak izin ngomong stroke. Kebanyakan orang kan izin disingit tahu loro toh. Aku stroke ping 4 rek ping 4. Otak kanan, otak kiri, batang otak sama mata saya stroke. Jadi aku ini wong wis penyakitan gak karu-karuan. Tapi hasilnya adalah saya semakin ridho kepada kehidupan saya. Bah, teko Allah, bah teko manusia aku tetap ridho. Tapi ono sing ngarani ngene, cak iku medeni lho, cak. Kok medeni ya apa? Sampeyan ridho tapi Allah gak ridho lak sakno areke. Tapi aku tetap ridho. Perkara Allah kok balesno aku gitu ya. Monggo terserah Allah, kau gak bisa lapor-laporkan ke Allah, terserah Allah. Yang penting aku ridho. Jadi saya nanti lapor ke akhirat nanti aku ridho kabeh, gak masalah. Meskipun yang dilarang diridhoi saya tidak ridho. Misalnya kekufuran, kemusyrikan, ya tetap saya kalau ditanya tidak ridho saya. Kedoliman saya tidak ridho. Tapi kedoliman kepada saya secara subjektif saya meridhoi. Wong anjane iso nek ngono tok karo aku. Dek nyaingi gak iso, gitu. Ngalahno gak iso, isone ya ngrasani, menista, bully ngono-ngono iku ya. Terus memfitnah. Aku biyen difitnah wong terus-menerus gitu. Dan aku gak masalah. Aku malah kurang. Ayo terus kurang. Aku mek keldikan iki mek cik gurung tak kerakoti fitnahmu iku. Gedekno fitnahmu nang aku gak masalah. Aku duwe Gusti Allah. Aku urip hanya untuk Allah dan dari Allah. Aku bahkan gak nyambut gawe karo dhewe. Aku gak nyambut gawe. Aku kudu nyekolahno anak, aku kudu nguripi bojoku, aku kudu macam-macam. Dan saya tidak pernah minta kepada siapa-siapa kecuali minta kepada Allah. Aku gak tahu njaluk sapa-sapa. Nek aku gelem di Indonesia iki aja mek presiden. Wong presiden kabeh iso tak kalahno kabeh. Tapi aku gak tahu. Gak tahu kepingin di nomor aku wedi karo Gusti Allah. Pokoknya aku nek gak dikongkon langsung dibuat karo Gusti Allah, gak tak lakoni. Nek Allah sing buat aku bandik kali, bandik alas, bandik endi tak lakoni apa ae.
Jadi sebahagia apapun hidup ini, kalau itu bukan perintah Allah kepada saya, aku gak bahagia, aku. Tapi kalau sesengsara apapun hidup ini, saangil-angil, sak loro-loro uripku, nek iku kongkonane Gusti Allah tak lakoni, gitu ya. Ngono. Kono aja niru aku, nek kira-kira gurung kuat. Ojo. Apa? Lah iya, gak kuat kon. Ojo. Mulane kon ojo nggae ndel aku sebagai panutanmu kon kok kena temen nasib kayak aku bongko kon kok. Abot. Cuman aku iki ancene seneng nguji awakku dhewe. Saya tuh radikal kepada diri saya sendiri. Jajal saya wis. Temen, ayo tambah ono, ayo. Terus zalimi aku, terus ayo. Aku ini milik Allah. Karena kekuatanku bukanlah kekuatanku, karena ada rumus la haula wala quwata illa billah. Jadi saya tidak pernah punya kekuatan dan ketahanan, yang punya adalah Allah Subhanahu wa taala. Jadi nek kon lapo-lapo nang aku, Allah sing kok kene. Wa ma ramaita idromaita walakin Allah harama. Walam taqtuluhum walakin Allah qadalahum. Tapi nek kon mate mene ojo ngarani aku ya, aku gak tau mateni kon, Gusti Allah sing mateni awakmu. Ojo kaget nek kon kedadian ngene. Nek kon muni loro kon kebandem watu ta kebandem sial sing apa dudu aku lho rek sing gare kon, aku kon sial, sing gare sial itu Allah, karena Allah sendiri berjanji wa ma ramaita idromaita walakin Allah. Ngono ya rek ya. Tapi awakmu misalnya ngene, aku dipertanyakan banyak orang. Cak Anun itu sejak zaman Pak Harto itu kan terus ngritik terus bahkan sampai akhir-akhir kemarin itu kan aku cik ngomong macam-macam tentang pemerintah. Kok gak tahu ditangkep, kok gak tahu dibui, kok gak tahu ditahan, ngono toh. Dan banyak yang berarti Cak Nun tuh kong kali sama pemerintah. Aku ngedokno Pak Harto dituduh aku iki rundingan karo Pak Harto. Aku sing ngedokno lho. Aku sing ngedokno, gak ono liyane sing iso ngedokno. Aku sing iso ngedokno. Karena itu pun saya masih dituduh bahwa saya itu kong kali sama Pak Harto. Aku sing ngedokno kok, aku sing kali apa. Wong Sidoarjo iku korban tenggelam lumpur itu sebanyak 13.256 keluarga. Itu tak dolekno di luar pemerintah, saya carikan ganti. Kalau pemerintah ganti mek 30 juta pol untuk urusan bencana. Tapi mereka dapat 5 kali lipat dari harga tanah dan rumah mereka. Nek omahe 200 juta dia dapat 1 miliar. Nek omahe kalau tanahnya 1 miliar mereka dapat 3 miliar. Bahkan ada yang dapat 5 miliar sing setia karo aku. Karena saya pakai rumus la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum min adzabil. Tapi aku gak iso menghalangi kalau Allah menghukum. Nek kon mari sugih terus kobong omahmu, aku gak iso menghalangi lho ya. Pabrikmu bangkrut, aku gak iso menghalangi. Kon mari jadi pengusaha gede, saiki dadi pegawai pom bensin misalnya. Itu terjadi di Sidoarjo. Orang kaya bisa menjadi gelandangan. Itu aku rek. Gusti Allah lho iku ya. Nek Gusti Allah sing ngonokno awak mau gak iso apa-apa. Tapi saya sendiri tidak pernah punya niat seperti itu. Aku tetap menyayangi Anda semua. Meskipun Anda bojoku muring-muring nang Sidoarjo ditantang kabeh karo bojoku. Kan sing wani. Sing wani. Aku dhewe nyepuro gak masalah. Ayo, engko iso mancane ngono tok. Kon sira tok lu api titik ngono gak iso. Kon iso mek ngono tok. Ya gak apa-apa iso ngono tok. Mosok ana wedhus tak kon jegok kok ngono. Mosok ana kiri tak kon ngembek gitu ya. Jadi saya memaklumi semua manusia. Tapi jangan khawatir, saya akan tetap ridho. Tidak hanya kepada ketentuan Allah. Atau gini, setiap yang saya alami saya anggap itu ketentuan Allah. Gitu. Karena memang tidak, kalau Allah bisa kan bisa menghalangi itu, ternyata tetap terjadi pada saya, berarti itu bagian dari ketentuan Allah. Kalau itu ketentuan Allah, aku ridho. Benar ya. Misalnya ono becak ditabrak mobil, Gusti Allah itu membatalkan, menjadikan itu tidak terjadi, bisa ya. Tapi kan terjadi. Nek terjadi berarti Allah memang itu bagian dari ketentuan Allah. Nek ketentuan Allah aku ikhlas opo ae wis karepmu wis nganut. Mulane aku sampai stroke ping 4. Kon terus stroke iku kudune aku wis ngene rek. Wis. Tapi aku katanya opo? Kate gari doyo wong Allah sayang karo aku pol. Kudune stroke batang otak itu kan lumpuh, gak iso mangap, gak iso anil, gak iso ketip, terus gak iso apa-apa. Tapi Allah
tetep ngirim aku nang Perning, tetep aku iso lungguh kene bareng bupati, gitu. Tetep iso depan karo awakmu. Ya apa aku kata gak ridho karo Allah. Jadi semua yang ditentukan oleh Allah masih stroke, masih loro poe tak terima kabeh. Wong faktanya sampai hari ini, sampai saya umur sepuh 70 tahun ini, saya tetap iso bermesraan dengan Anda semua, bercinta dengan Anda semua. Ini ya. Jadi intinya ini, awakmu jangan kehilangan iman dan selalu tetap husnudzon kepada Allah. Ini ya. Jadi iman dan husnudzon. Ngadepi apa-apa husnudzon. Jadi putus asa kepada keadaanmu boleh, tapi jangan putus asa kepada pertolongan Allah. Allah mesti menolong. Jadi jangan pernah berpikir matahari tidak terbit. Matahari itu belum terbit, gitu ya. Gurung wayahe mek ngono tok. Jadi Allah itu begitu dahsyatnya gitu ya. Jadi awakmu ojo jangan sekali-sekali suudzon kepada Allah. Husnudzon terus-menerus. Ono apa wae wis. Ada orang sakit, Nabi Musa diperintah Allah untuk mendatangi seseorang yang sakit. Kemudian Nabi Musa berniat untuk mendoakan orang itu, terus dia ndolei, ternyata lorone iku meripati mendulu, ngerti mendulu. Metu. Terus orangnya lumpuh, meripati tok mendulu. Terus Nabi Musa lah gak tega. Langsung ndonga. Ya Allah, terus bengok sing loro iku bengok. Loh, aku kok didongakno. Aku iki hidup karo Gusti Allah mergo aku tidak ingin iki. Nek sampean dongakno aku waras mati ngono guru karo aku dekat itu dengan Allah. Ngerti ya, Rek? Jadi uripku begitu luasnya. Bahkan ada awakmu ngerti Uwais Al-Qarni. Ngerti ceritane kabeh ya. Itu kan dahsyat luar biasa. Ada orang yang bukan nabi, bukan kiai, bukan siapa-siapa yang Rasulullah mendoakannya, minta doa. Rasulullah minta doa kepada dia dan semua khalifahnya sebelum dia meninggal disuruh untuk mendatangi Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni ini adalah orang yang duwe pedet situ. Pedet itu dingon di bukit-bukit. Carane ngon gak diseret, digendong. Bendino dek gendong apa jenenge? Pedet iki sampai pedete gede dadi sapi. Dan wong bingung, iku ana arek angon pedet kok digendong. Ternyata tujuannya supaya dia berlatih secara fisik. Terus dhek mari ngono mergo ibune iku njaluk lunga kaji. Akhirnya dhek gak duwe dhuwit, ibune digendong nang Mekah iku. Jadi dia derajatnya itu sampai Rasulullah minta doa kepada dia. Lah wis. Jadi luar biasa. Jadi dalam Islam itu ada banyak sekali kemungkinan yang tidak terduga dan dahsyat dan mentakjubkan dan sangat indah. Uwais itu kan sangat indah. Sing wong mendul sangat indah. Jadi kanca-kanca kabeh ojo ndelok sak telerapan, ndelok iku nek iso jero dawa, ngono ya. Ojo jare majiji tadi ojo sprint tapi maraton. Ngono ya Rek ya. Ngono ya sepurane aku ceramah didik ya. Cek awakmu diem-diem ngakoni cak nun jane ya rodok kiai titik ngono ya. Ngono ya. Masih kon top nyeluk mbah ya. Ojo cak iku biyen Rek. Biyen aku cak. Aku nek di desaku diceluk ndut. Gendut aku biyen cilik aku. Karo tup sutup meripatku kayak Cina ngene. Saiki aku di desaku wis mbah lumayan. Jadi pangkat saya sudah sampai ke puncak yaitu mbah. Sopo liyane sing diceluk mbah di Indonesia? Pak Harto ya Pak Harto. Mbah Surip. Ya, sip. Mbah Surip. Tak gendong kemana-mana. Ini Rek ya. Oke, Helmi masih ada